Cikyong Mas wis nganci marang janji kali seni sandiwara bina remaja indah dipun pimpin langsung dipimpin dengan Uskus Lara penanggung jawab pinangkane Kang Kudoni Sasapuan ini hajat Jarti pelindungnya Bapak Aida Puji alamatnya saking Majase Kecamatan Slieng Kabupaten Indramayu
mama bekal didi ngaturakeun matur kasuwun sareng mama jiwastikan keding esuk nakir sore nakir sing ditakir mamih olah sing ditakir godong kerasa esuk mikir sore ne mikir sing dipikir kadang-kadang di rumah bos beras terang kadang-kadang ora rumah bos beras ora rumah sarang nok yaya singanan ing Taiwan gede Mas Maulana singanan ing Jepang sareng mamergine gede aya Bunda Delisa minangkana silu asbal seluler calon tuan rumah eman-eman wong seduluran mamae Tito wong dongkal dewe sing duwe segala banyu godong merak sing ngepangi gawe gagas kemaning atine papae melangan minangkane supir jos BRIDW sareng mamae melane gede sareng Mas Siwa minangkane bos Tanggerang dewek Mas Siwa demi hajat carini sing wenokin sekeding Patra Wisaya terawe bang terawe kuning kembangnya nok aan wong demen kelingan bae sareng nok tia amore gede sareng nok nita sing duwe Singapura sareng nok lia sing aran Taiwan gede Bapak tar di tuan rumah sareng Ibu Rodia gede Ibu Rodia minangkane sing bayari eman-eman wong seduluran mama jitar kilang sampun kenale mamaku ijo sareng mama bakal dine kedhe alon-alon kaliwaton sareng mamai Juline keding singanan ing Taiwan mamai Afnane keding sampun lali selawase mamai Siska minangkane wong ranca nanggung mimitian wong Bangkal dewe sing bayari sareng bos beras BSR keding Ciriwan tulis kekawani janji Mimi Haja Sarwi minangkan majikan tua dewe menolong mata munana mamaku ijo jakacap si kulane bidi sang ngocap gawe kedering pikiran gawe kedeng maning atine mama bakal dibini atine hari kunang-kunang mabur wadon lanang aja sok nganggur makanya mah kudu diatur ngajakakan player keluyur mama Tito ajakakan player keluyur ajakakan player keluyur bos dongkal sudah segara banyu semplas
planing biane pantes luas no kuus pantes luas mandi sawang seminggu masih kelingan duno kuus Putri Ayu Bina remaja indah masih kelingan seminggu masih kelingan noknya singaning Taiwan Mas Maulana gede rokok cenak pembuangan bos beras geser dewek sampun kelali sarang mami olahnya sampun ngelamun mamaku ijo sarang mama bekal didine gede mama jitar kitane gede eling mangkane eling amungkun ngalam dunya memesiskan minangka meranca nanggung dewe mimitian minangkane wong bangkal wasing bayari bos berangas eman sayang selawase sareng ayah bunda dari saya keding sindu aspal seluler salon tuan rumah dewe peperja minangkane bos perkasa dewe mimi aja cari di sini nok cese sarang nok cari ini keding simbar mata megeren kapukan wong daman kelingan bae papai melan supir jos PRI sarang mamah melane keding masih wae minangkane bos Tangerang dewe ada lali selawase Bapak Tardi Buronia tuan rumah minangka sing bayari rokok cendek pembangan gagasaken omong kang dingin senajan aragane Pak Anggang memesiskan ning batin masih kelingan bekenan belane mimitian kenang belane mamaku ijo sarang mama bakal didine keding mama juwastikan keding wis cukup mata kaning waktu wis ninggang kaning masa mama gitar kilana tulis waris bangga diri mami olah katulis kegawan janji nok daya singaling Taiwan Mas Maulana keding singetang balik ke ngulon tiwas edan ora kelakon marang ketunggon wadon sing jadi pitakon arep takon nokaan takon ing sapa arep tulung sapa arep sambat sapa ayah bunda Delisa sing asbal seluler telon tuan rumah dewe bos beras sareng mami olane keding mama tito minangkane sing segara banyu wong dongkal dewe bapereja bos perkasane keding